Nuwun, para sutresna sandiwara basa Jawi. Sugeng pepanggihan kalian kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri 1 Cluring. Samangke keparengan kita ngaturaken lampahan sak lawang sak pangajap. Anggitanipun kelompok kalih saking kelas 9A kanthi sutradara Syana Zuana Hari Putri, asisten sutradara Ahmad Dafa Abdul Fatah. Sandiwara Radio menika dipundamel kagem jangkepi Gladen Pasinawan Basa Jawi ulangan drama modern ingkang kaampu dening Miss Veronica Firdaus. Sugeng midhangetaken. Pak, ayo tangi. Wis subuh iki, kena jamaah mengko selak kawanan. Aku tak nggawe bocah-bocah dhisik. Nduk Sekar, Hulan, Cahayu. Ayo padha tangi, Nduk. Pun subuh iki, kono gak cupu puduk mengko selak kawanan. Nggih Bu, riyen ngumpulne nyawa. Lan Wulan, ayo tangi kok, malah narik ke mall. Sabar toh Mbak, adem. Yo alah, Nduk. Ayo tangi. Mbakmu wis nyupu wudu kae lho. Adimu Raden yo wis. Lah yo, apa pengen tak gendong? Hahaha. Iya, tangi ke Mbak Sekar. Bu, Sekar, Wulan, gedangan, ayo. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Alhamdulillah Pak, Bu, Salim. Pak, Bu, kula kalian Mbak Sekar dateng kamar riyen nggih. Badhe ngecek peralatan kagem sekolah. Ya, Nduk. Dieling-eling. Ojo nganti ana sing keri lho yo. Nggih, Bu. Bu, sido dek pasar ora? Jarene bocah-bocah jaluk dibekelne oseng paru. Bapak yo doyan kuwi, Bu. Iya Pak, sido. Tapi tak nyiapke seragame dulu yo. Sedelo kok. Oke, siap. Yo wis, Bapak tak nawani Raden sik, Bu. Raden, cak ganteng. Kok tilem malih? Tumut Bapak kali Ibu ting pasar napa mboten? Raden sik ngantuk, Pak. Nggih pun, Raden tumut. Pak, mengke Raden pengen diterke dhisik sekolahe. Masuk jam piro le? Jam 7 kurang seperapat, Pak. Nggih, Bapak mantun ngeteraken Mbak Sekar kali Mbak Wulan. Siap le. Ayo, melu Bapak nyiapke pedah. Ayo! Dompet wis, tas wis. Resep belanjaan ya wis. Komplit iki. Dok Sekar. Nggih Bu, loh Ibu tang mundi ta? Dek pawon, Dok. Wis rampung mulai adus. Sampun, lan apa Bu? Ini lho, Dok. Ibu kan katanya di pasar. Jaluk tulung mengko terke jangan lompong sing dek panci kuwi ya. Dek ngene busur. Busur bakul jamu niku ta Bu? Iya. Nggih Bu. Ya wis, kek nang salin.
Kok isih nggak daster ki lho? Tak tinggal dhisik ya Cahayu. Hehehe, nggih Bu, hati-hati nggih. Sampun siap, Bu. Den. Sampun, ayo Pak. Gas ngeng! Timbang meneng wae, mbok ya nyicil sinau lan ben sesuk nelu ujanmu apik. Iya, Mbak. Iya, tapi ra kok lakoni. Ulan. Aku ki heran, kok rasane kamu jarang sinau? Walah, Mbak. Mengko wae nek aku wis mood, mending aku maca buku iki luwih apik. Lah maca buku apa? Kok kadang nangis sembarangan ngono? Anu, Mbak, judulnya yang katanya cemara. Oh alah, muga-muga keluargane awake cemara lan bareng-bareng terus. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, wis bali, padahal isik jam 5 kurang 5 menit. Lah ya, biasa ibu kita tekannya jam 6 pas. Lah wis oleh kabeh. Mosok nginep teng pasar, Mbak. Bapak karo ibu pundi, Dek? Nggih teng pawon, Mbak. Kan wau mlebet lewat Lawang Buri. Ibu, kula lan Mbak Sekar, Mbak Wulan badhe bantu Bapak lan Ibu. Raden, ewangi bapak makani pitik wae yo. Nggih, Pak, siap. Lah, lek Wulan karo Sekar bagi tugas. Wulan ngonceki brambang, bawang karo lombai dipitili. Sekar kulupane dikumbah terus digodhog karo gongsok nih terasi. Ibu tak mipe kumbahan. Nggih, Nggih, Bu. Bu. Pak, bocah-bocah pada siap mangan sekolah kae lo. Kena diterne. Bu, pamit riyen nggih. Iya, Nduk. Muga diparingi kelancaran nggih golek ilmune. Nggih pun, Bu. Bapak bidal kerja pisan. Assalamualaikum. Dadah, Ibu. Assalamualaikum. Sing jenengi Sekar, dikon misekan ndek ruangan kaur. Hah? Aku dikon ndek ruang kaur saiki ta? Iya, Kar. Oke, nuwun ya. Permisi, Pak, Bu. Nduk Sekar, melebet kene, lungguh. Nggih, Miss, nuwun sewu nggih. Wonten napa, Miss? Dadi ngene, Nduk. Iki sampean oleh tawaran beasiswa di UGM.
deh Miss, tawaran iki sesuai karo bidang sing sampeyan minati. Nduk, Sekar, mengko sampeyan diskusi dhisik karo Bapak lan Ibu riyen nggih. Soale tawaran sing Miss Eka sampaikan lan boten enten biaya tambahan kayane Nduk. Matur nembah nuwun nggih, Miss. Mengke kula kabari malih hasil diskusi kula kalih Bapak lan Ibu. Enggih Nduk, Miss Eka anteni kabare. Wis balik ning kelas yo. Nggih, Miss. Monggo. Cah, dene kerep nedhek sangune sapa? Engkan sing cah nyar. Saiki sapa yo sing penak? Ho alah dan timbang narik duit mending goleki cara liya. Mergane wingi iki ana sing cepu ndek guru timbang kena maneh awak dhewe. Piye Lan? Setuju ra? Heh Lan, meneng wae. Awakmu kuwi ngopo to? Ora napa-napa. Cah, iki aku entuk kabar saka arek kelas 7H. Kabar apa to? Ono arek kelas 7A sing duwe jawaban ujian, tapi cah iki ra gelem ngowehne ndek cacah liyane. Piye awak dhewe wae sing njaluk? Ayo wis, sumpek ndek kelas kakean mikir tugas bahasa Indonesia tok. Di sing jenenge Susi. Aku. Apa? Sangar hon. Melu aku ya, tuku jajan di kantin Buri. Sapa sing ngajak-ngajak aku? Wong aku ora kenal. Ya ayo, kenalan mangkane. Oke. Iki digawe ndek gudang Buri yo. Mari kuwi aku mau tak jajan. Lungguh. Wis langsung we. Jawaban ujian kuwi sesuk wehne aku. Timbang awakmu ra slamet. Ngomong to, kok menang wae, jawabane disendi. Lah, nyapa? Aku ra gelem ngowake. Tak omong nek BK lho Ra usah lama, gawanan mrene, ngaku wae diselendi. Dek ndi peh. Gareng ngekekne wae kok. Lah yo, umek kae. Iya, tasku sing arep dhewe. Ngono kek. Ya wis suwun yo. Asmane Retno, Dani, lan Wulan melu ibu teng ruang konseling. Oh, kurang ajar. Susi iki sing wadul. Peh Jan. Jane ibu arep takon. Iki kok ana laporan perundungan lan pemerasan. Mesti catelu iki. Mane-mane bocah kelas 8. Jane nopo toh? Ibu kuwi heran. Ndek endi sampean-sampean iki? Nduk, Le. Apa kudu ibu celuk wong tuane? Niku namung guyon, Bu. Boten saestu. Nggih, Bu, nyuwun pangapunten sanget, boten badhe kula baleni malih. Kok sing loro ngelak, sing sijine malah ngaku. Jane sing bener iki sing ndi? Nggih, Bu, kita sedaya sami lepet. Nyuwun pangapunten. Mengke prakawis menika kula kalian kanca-kanca badhe nyuwun pangapunten dhateng Susi.
Iki surat kanggo sampean. Nek surat iki perjanjian. Lek bocah telu iki mandeg gawe masalah di SMP. Yen sampean baleni maneh, wong tuane sampean kabeh tak kon rene. Ngurus surah pindah sekolah. Paham? Nggih, Bu. Kula ngertos. Wis, kono, balik di kelas maneh. Nyapa ta awakmu ngakun DPK? Wis ta, ben cepet rampung. Sing penting jawaban ujian wis ana di tangane dhewe. Sing wis ya wis. Santai wae. Kayak ora ngerti guru BK. Raden, Tole. Dalem, Bu. Jaluk tulung ya, Le. Mbak Wulan, Mbak Sekar karo Bapak dikon kumpul ning meja Mam. Masakane wis rampung. Nggih, Bu. Monggo. Ayo nang Mam. Wangine, Bu. Enak iki. Pak, Bu, wau, Raden dolan kalian konco-konco. Terus, wonten cerita ngeten. Cerita apa, Den? Kok wajahmu katon bungah ngono? Konco kula ngendika ngeten. Aku kuwi nek ndelok keluargamu kok katon tansah bahagia. Bapak ibumu padha sayang kabeh ya. Nek keluargaku iso kaya keluargamu, uripku dadi rukun lan tentrem. Yalah, ngono to, Le. Muga-muga keluargane awak dhewe tansah rukun, seneng lan susah bareng-bareng. Nggih, Bu. Amin. Masakanipun ibu menika saestu enak sangat. Mantap markotop pokoke. Ya wis, yen wis rampung maem, disaisik ya. Saiki wayahe anak-anake bapak iki istirahat. Iya, mau kan wis mari sholat isya. Ki siap-siap, Bu. Pak, Bu, Sekar badhe matur. Nopo, Nduk? Rene lenggah sandinge ibu. Apa sing arep keomongke? Wau, Sekar pikantuk kabar, Pak, Bu. Sekar diparingi beasiswa kuliah wonten UGM. Full. Masya Allah, anake bapak. Alhamdulillah. Nanging, Nduk, Menapa, Pak? bapak seneng. Nanging, bapak krungu isih ana biaya tambahan maneh. Miss Eka ngendika mboten wonten, Pak. Tenan ta, Nduk? Nggih, Pak. Yo wis, dipikir sesuk maneh. Sing penting, ibu lan bapak mesti ngedukung apa sing paling apik kanggo masa depanmu. Bapak bakal ngupaya sak bisane ya, Nduk. Matur nuwun sanget, Pak, Bu.
Sekar, kumbahane sampean tasih nggih, Nduk. Nggih, Bu. Bu, wau wonten undangan Pak Prayitno mantu, jenengan Ken Rewang. Oh, iya. Matur nuwun ya, Nduk. Anake ngatemi rabi to. Bawah piro ya? Pengeluaran wulan iki lho, wis kathah. Ibu, Bu Guru nyuwun bayar buku paket 80.000 gang 100. Oh, nggih. Sesuk ibu titip pesen ya. Ngomong, menawi ibune Raden kesupen rumiyin. Nggih, Bu. Nggih pun, kula badhe ngaji teng Langgar. Inggih. Aja dolanan wae. Ngajine sing tenanan. Nggih, Bu. Assalamualaikum. Mbak Sekar, Piye? aku arep cerita, nanging aja kok omongne sapa-sapa ya. Apa to? Kok awakmu serius ngono? Aku krungu ibu sambat, Raden ana tagihan, ibu ana buuhan, lan aku uga wis wayahe bayar lomba. Lomba apa? Lomba nari. Ya wis, nak lomba nari, Mbak sing bayari. Piro? Gangsal 1000. Oh alah, sesuk ya. Saiki sinau sik. Nggih, Mbak. Duh, bapak kok gurung wae kabar yo? Bu, Nduk, piye? ibu kok ngelamun mawon? Kados kata pikiran. Ibu kepikiran bapak nggih? Walah, ora apa-apa, Nduk. Ibu kesel wae barewang. Aja ngapusi, Bu. Ceritane Ndek Sekar. Piye yo, Nduk? Ket bali rewang ki, atine ibu rasane kok ana sing ganjel. Resah mikirke bapak lan liyane. Mugi-mugi mboten wonten napa-napa, Bu. Iya, Nduk. Muga wae. Bu, Sekar badhe nyuwun pirsa. Napa, Nduk? Menawi Sekar saknalika nyambut damel kalian sekolah, Ibu rido mboten? Ngomong apa tuh, Nduk? Ibu ora rido yen sampean kekeselen. Fokus. Apa sing wis dadi tujuanmu? Nggih, Bu. Takonono adi-adimu, luwe ta? Ibu mau ki lali nggawa jangan teko rewangan. Nggih, Bu, sekedap. Bu, Bapak kok dereng enek kabar? Raden kangen. Mbok menawi bapak nembe kathah demenipun. Nggih, Bu. Bapak ugi nembe budal. Dereng le, mau ibu nelpon ora diangkat. Oh, ngoten. Wis rampung, Mam. Ndang salat, bar kuwi wisu sikil lan tangane, terus babuk. Dino iki mancal, Mbak. Iya dong, Wulan cantik. Olahraga tipis-tipis. Mbak, artone lomba. Oh iya, sek. Nah, iki 54.000.
Loh, kok luweh, Mbak? Ora apa-apa, ayo ndang budal, wis awan. Bu, Ibu. Saderengipun Bapak wangsul saking dinas, Sekar lan Wulan badhe nitih sepeda, Bu. Yo alah, iya wis nduk, ibu seneng. Dados ibu nganter Raden mawon. Nggih, Bu, kula lan Wulan badhe bidal rumiyin. Iya nduk, hati-hati. Ojo kebacut banter. Raden wis budal, Sekar lan Wulan ya wis budal. Walah, lah. Sepine omah iki. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam, Pak. Kados pundi kerjanipun? Alhamdulillah, Bu. Nanging wonten kendala kerjasama kalian supplier sayur wonten pabrik. Pak. Sakjane kula badhe ngendika. Arta wulanipun sampun telas. Biaya bocah-bocah kathah ingkang tasik nunggak. Raden dipun dawuh bayar buku lho, Pak. Sekar wae nyepke duit kos menawi temenan dipun tampi wonten UGM. Wulan ugi dipun paringi brosur lomba nari. Oh alah Bu, apa sampean iki ya ora ngerti? Nek kerja iki ya lagi ruwet. Kok tagihane ditarik kabeh saiki? Oh, sepurane, Pak. Nggih sampun. Mengko kemawon dirembukaken malih. Ya Allah. Kok Bapak ngendika nganti mentak-mentak ngono to? Tak mepek karak wae. Ngomong panas. Bu Endah. Bu, panjenengan sampun miring pawartos ingkang sauk rame. Menapa to, Bu? Saiki, Bu, kathah bojo pamit nyambel damel. Jebule nyusul selingkuhanipun. Wingi wonten daerah kidulan. Wonten ingkang ketahuan. Tiang pundi to, Bu? Oh, selingkuhanipun tiang saking Jawa Barat. Yalah. Kok tega nggih, Bu? Kados pundi kronologine? Nggih ngoten, Bu. Bojone jarang wangsul. Ditelepon malah muring-muring terus. Yalah. Kula yakin, Bu. Pak Sutresno niku mboten ngoten. Wong Bu Endah sampun sempurna. Ya Allah. Saged kemawon panjenengan iki, Bu. Ya Allah. Kok hatiku gelisah. Muga-muga Bapak ora kaya berita-berita ngono kuwi. Wis mek sore. Aku arep lek baten lah. Tuku lombok karo tuku terong ae. Gawe nyambel dino iki. Ya Allah. Sisane mau 20.000. Muga-muga cukup kanggo dino iki. Kok Bapak gorong ngirim yo? Padahal wingi iki wae bayar lho. Iki wis merong minggu. Ya sampun Gusti. Tak kirane karo mlaku. La. Loh. Kok rame? Apa kuwi? Bu, temen apa menika? Bu Indah malih menika iku lho Bu, ibu-ibu badhe ngajukaken pinjaman wonten Bank Tulet. Saged nyicil mingguan utawi bulanan, Bu. Oh, ngoten. Pinjamanipun wonten minimal mboten, Bu? Bu Indah. Ya wonten to, Bu. Maksimal sekitar 30 juta. Menawi Bu Indah minat, monggo dipun serat asmanipun
kalian nomor telepon ingkang wonten buku menika, Bu. Oh, nggih. Mengko artonipun kula titip panjenengan nggih, Bu. Kula badhe belanja rumiyin. Inggih, Bu. Aman. Yuendah, lho, suwene mboten ketok. Wonten pundi kemawon to, Bu? Liburan nggih. Mbak teh saged kemawon. Mbak, kula tambah meniki mawon. Kula kepengin nyambel dinten menika. Lah, tenan. Menika wawan nembe duki lho, pindang premium. Mboten kepingin. Mboten, Mbak. Cukup menika kemawon. Ingkang penting wonten. Nggih sampun. Lombok abang menika mantep tenan. Totalnya 20.000 ya yu. Nggih Mbak, pas nggih. Bu Endah, menika kali yuto nggih. Mengko setoranipun kula kabari. Inggih Bu, matur nuwun sanget nggih. Kula wangsul rumiyin. Iki iso tak gawe bayar kebutuhan anak-anakku. Tuku apa wae sing kurang ana ning omah. Nek isih ana sisane, aku pemilu arisan wae ya. Assalamualaikum. Loh, Bapak kok sampun wangsul? Nggih, Bu. Kerjanipun sampun rampung. Kok Ibu kaget ngoten? Lagi rang petang dinten lho, sampun genep 2 minggu. Kangen bocah-bocah. Menawi sampun rampung nggih kula wangsul. Kula damelke wedang nggih, Pak. Mboten usah. Oh, Bapak sampun ngunjuk. Nggih sampun. Kula masak kemawon kangge nedha dalu. Nggih, Bu. Klambi rusue Bapak wonten pundi? Wonten bak kumbahan. Loh, kok mambu parfum dudu parfumnya Bapak? Ah, mboten mungkin. Mbok menawi ki parfume koncone. Mbak Sekar ora bali. Aku harap cerita. Mbak, aku ngrasake pendapatku kuwi koyo ora tau dirungokke ibu. Aku ora nyaman, Mbak. Nek kene aku cerita ya uga jarang banget ibu ngerespon. Ora kaya Mbak Sekar karo Raden sing mesti dirungani ibu. Aku ora ngerti, kok ujug-ujug aku kepengin lunga. Oh alah ngono, tepak banget iki. Mbak ning omahe Mbah. Muga-muga nek Mbak ora ning omahe sedina nganti 3 dina, paling mugi wae ibu iso ngrungokne apa sing awakmu karepke lan ya mugi wae Wulan iso ngajak ibu omong alon-alon ya. Bu, Bapak dereng saged bayar sedaya. Menika namung saged maringi 400.000 nggih, Bu. Alhamdulillah, Pak. Mboten napa-napa. Aku ngomong ora ya, nek aku nyimpen duit nang Bang Tulip. Nek aku ngomong, Bapak mesti nesu. Nanging aku ki butuh. Bu, kok meneng kemawon? Mikir apa? Mboten napa-napa, Pak. Monggo, dahar.
Mbah, Sekar wangsul. Lo, putuku sing ayu dewe kok dangu. Nduk, tas wangsul sekolah. Padahal sampun 6:30 lho. Mbah. Nopo Cahayu? Kene melebet. Cerita dening Mbah. Kala wingi, ibu asring cerita tentang Sekar. Ibu niku gadah raos ingkang ganjel, lan ibu ugi bingung amargi kathah tunggakan kebutuhanipun Wulan lan Raden, Mbah. Oh alah, ngoten. Lah, menika panjenengan wangsul punika saking pundi? Kula saking griyanipun kanca, bantu resik-resik omah. Upahipun gangsal 10.000, Mbah, saben dinten pun. Ibu mangertos boten, Dok? Boten, Mbah. Dok, boten pareng ngoten niku. Mbah paham menawi niatipun Sekar niku badhe mbiyantu ibu. Nanging menawi kados ngoten boten berkah, Dok. Nggih, Mbah. Nanging menawi Sekar pamit dateng ibu mboten maringi izin. Sekar bingung, Mbah. Oh, putune Mbah sing ayu dhewe. Nangis nggih, Nduk. Boten napa-napa. Manungsa niku nggih gada kesele. Ibu niku asring sanget, kadang boten purun dahar lho, Mbah. Nggih, sampun. Cup. Sampun dahar dereng. Menawi dereng, ayo dahar rumiyin. Mbah wau masakake ingkang sekaremini. Tumis suwir tongkol kalian ayam, kali sekul. Punika ingkang Sekar remeni. Sampun, cup. Sekar badhe nginep ta. Nggih, Mbah. Atus, salin, salat, lajeng dahar nggih. Nggih, Mbah, matur nuwun sanget. Inggih. Nduk, Mbak Ugi remen Sekar nginep. Bu, Bapak tak kerja sik nggih. Inggih, Pak. Loh, nomere sapa niki? Sugeng enjing Bu Endah. Inggih, sugeng enjing. Bu Endah, kula badhe ngaturaken konfirmasi bilih angsuran awal kangge paminjaman wonten Bank Tulip inggih menika sekedhik 200.000 kanthi penarikan dinten menika. Oh, inggih. Nggih, kula ngarep-ngarep mugi Bu Endah saged bayar manut kalian punapa ingkang sampun dados kewajibane panjenengan. Ya Allah, mugi-mugi kula saged bayar pas wektunipun. Syukur wingi tanggungannya sekolah-nipun Sekar, Wulan, lan Raden wis tak bayar. Sekar kok dereng wangsul mriki nggih? Wingi mriki pamit, namung njupuk klambi tok. Bareng ngono bali maneh. Ya Allah, kula nembe kelingan. Minggu menika wayahipun bayar. Nanging kula mboten gadah arta. Ya Allah, kula sampun nunggak kali minggu.
Loh, sinten iki? Halo, sinten iki? Pak, kula saking Bang Tulip badhe ngaturaken pawartos. Menapa leres pilih garwa panjenengan ingkang asmanipun Ibu Endah? Nggih, leres. Nggih, Pak. Ibu Endah sampun telat bayar angsuran ngantos 2 minggu. Kanthi paminjaman ganggungipun 2 yuta rupiah. Kula saking Bang Tulip sampun ngupados paring kaludhangan dhateng Ibu Endah. Nanging panjenenganipun asring nyingkiri. Wonten Bang Tulip menawi sampun kalih kaping nyingkiri tanpa alesan ingkang cetha. Mila pihak ingkang paling cedhak utawi ingkang gegayutan kedah tanggung jawab ngembalikan arta ganggungipun 2 yuta rupiah manut total biaya peminjaman awal. Kula nyuwun pirsa, kapan panjenengan saged nglunasaken? Wates wekdal maksimal 6 dinten malih, nggih, Pak. Masya Allah. Nggih, mengko kula rembak rumiyin kalian garwa kula. Matur nuwun sanget. Astagfirullah. Kok sakit boten ngendika dhateng kula, Bu. Hah. Assalamualaikum, Ibu. Astagfirullah, napa oleh? Raden, wau dipun bully dening kanca-kanca. Amargi Raden dipun tuduh nyuwek buku makan. Ya Allah le, kok iso nganti beset getih ngene iki? Wis, aja nangis. Tak obati kene. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bali karo Mbak Sekar ta? Nggih, Bu. Nanging Mbak Sekar mboten purun mlebet. Duk, napa kok ora mlebu? Mboten napa-napa, Bu, Sekar mlebet rumiyin. Kok pucet ngono? Mbak, kok tumben ora jamaah? Ibu karo bapak dadi dewe-dewe. Mbak ora paham lan, Mbak rasane saiki wis ora kepengin bali ning kene meneh. Keluarga iki rasane ora bahagia kaya mbiyen. Wingi aku roh bapak. Weruh apa, Mbak? Pas aku nyambut gawe, aku weruh bapak metu bareng wong wedok. Rambutnya pirang, kulitnya ya putih. Loh, tenan Mbak, aku ya tau weruh Mbak. Pas bapak ngomong dinas, jebule bare wong kuwi ora karo pakde-pakde sing biasane nyusul bapak. Ning menengo wae dhisik lan aja diomongke, ben ibu dhewe sing ngerti. Nggih, Mbak. Kok iso ya awakmu iki gak nganggep aku sampai utang-utang? Kan aku wis ngomong entenono tak sedilut bojo ora genah. Maksudnya sampean ngomong ngono ki apa, Pak? Aku ora tahu ngono kuwi. Utang sing ndi? Sik takok. Mulai wingi aku diteleponi wong ra dikenal. Maneh utang ae. Utang piro? Jujur. Ora utang, Pak. Aja ngelak.
Aku dhewe buktine. Tanggane dhewe yang ngomong lek awakmu iki utang. Lah apa utang? Gak iso ta nunggu sak dilut ae. Hah? Bogo apa? Duit 2 juta iku. Endah. Wis diomongi. Kerjaanku saiki ruwet. Ya, aku utang. Apa? Aku utangku ya gara-gara sampean sik to. Sing moring-moring pas aku cerita lek di omah ki oke tanggungan. Keperluan regane munda. Wis padha entek. Biasa kalau bocah-bocah. Halah, lak cek ngelak. Omong ae lek menggoliane. Gaya-gayaan yo. Astagfirullah, Pak. Aku ora tau aneh-aneh. Kudune aku sing ngomong sampean aneh-aneh. Apa? Sing mau anggap aneh teko aku? Aku mampu parfum wedok di cekete sampean pas bali saka Cilacap. Aku ya weruh. Lek semisal sampean kuwi ora budal karo Pak Didi, iya kan? Awak mungkin budal karo cah wedok. Sing rambutnya pirang, ya toh? Nyapa meneng? Kuwi bener. Kok kesane nuduh ngono to? Rungokno ya. Kuwi anak Pak Dedi. Parfum kuwi parfum putune Pak Di. Wes. Terus saiki aku. Awakmu iki jan ra becus dadi ibu. Kok iso-isone awakmu bahas finansial? Perkara duit lho iki, ndek anakmu. Pikiranmu ndek endi? Aku lak wis ngomong. Awakmu iki gak usah cerita perkarane awak dhewe wong loro. Ngerti ya Endah? Anakmu sing barep Sekar kuwi megawe karo kanca-kancane. Dadi buru resik-resik omah. Masa? Gak tekan pikirku di awakmu. Wis utang gak ngomong aku. Wadul perkarane rumah tangga. Masalah duit di anak jan ora umum tenan. Rungokno ya kupingmu. Wulan iku sering kena urusan BK. Gurune WA aku lak ditakoni nyapo. Alasane. 1. Kula merasa gak diregani lek teng griya. Dek wingi Wulan jaluk melok lomba. Arek rawani kondo awakmu. Awakmu sing dipikir liyane Sekar, Raden. Lah arek loro iku mok perhatikno. Awakmu takon, keberadaane Wulan ae jarang. Arek balik jam 09.00 dolan yo rambok takoni. Rambok goleki. Jajal lek kuwi Sekar. Aku mau pengen anak-anakku bisa urip. Urip kok carane ngancurke mentale anak. Pak, cukup. Aku wis kesel dadi tameng. Loh, Dok. Kok sampean pun mlebet? Radio nonton pundi? Raden wonten ngajeng, Bu, kalih Dani lan Retno. Wulan sengaja mlebet amargi Wulan kemengin matur. Nyuwun pangapunten sanget, Pak. Bu, Wulan krungu sedaya. Wulan namung kepingin dipun rungokaken, Bu. Wulan mboten kepengin damel panjenengan sedaya tambah abot. Pak, Bu, Sekar nyuwun pangapunten. Sekar ugi kepengen matur setunggal malih. Inggih, Dok. Sekar nyuwun pangapunten menawi wingi wonten tembung utawi tumindak Sekar ingkang kirang prayogi. Sekar namung kepengen keluarga punika saged rukun malih, Pak, Bu. Bapak ugi salah, Nduk. Bu, nyuwun pangapunten. Wulan sakjane asring rasa sedih. Wulan rumangsa pendapatipun Wulan punika jarang dipun tanggapi. Wulan boten nyuwun langkung, Bu. Namun kepengin dipun gatekaken setunggal kemawon. Ya Allah, Dok. Ibu nyuwun ngapura. Ibu tenan boten sadar. Astagfirullahaladzim. Bapak nyuwun pangapunten, Nduk. Bapak kesuwen kerja. Nanti kehilangan waktu karo awakmu kabeh. Nggih, Pak, Sekar mengertos. Sekar namun nyuwun menawi wonten masalah monggo dipun rembug bareng. Amargi Wulan ugi mesakne, Pak, Bu. Nggih, Dok. Ibu janji. Bapak ugi janji. Wiwit saiki boten wonten sing dipun pendem malih
keluarga iki sak lawang, sak pangajab. Meski hatiku untuk kamu, you will always be here. Dan hatimu tetap aku. I still love you. You will always be here. Monggo, ngunjuk wedang anget rumiyin, ben atine langkung tentrem. Bu, sesuk Bapak badhe nderek panjenengan tindak dateng Bang Tulip. Bapak ingkang badhe rembugan. Bapak tanggung jawab. Matur nuwun sanget, Pak. Pak, Bu, Sekar ugi nyuwun pangestu. Bab beasiswa UGM punika Sekar kepengin nerusaken. Sekar badhe sinau tenanan supados mboten nguciwani panjenengan sedaya. Nggih, Nduk. Bapak ridho. Bapak dukung. Ibu ugi ridho, Nduk. Sampean pantes. Bu, Pak, Wulan ugi kepengin mugi langkung sregep. Wulan kepengin panjenengan sedaya bangga kalih Wulan. Ibu sampun bangga, Nduk. Wiwit sampean gelem ngomong jujur. Assalamualaikum. Loh, kok sedaya kumpul? Bu, Ibu kok nangis? Ora apa-apa, Dek. Ora kabeh tangis kuwi sedih. Kadang tangis kuwi lega. Iya, Dek. Saiki omah iki bakal rame maneh. Nanging rame sing bahagia. Wes. Ayo. Saiki salat bareng sik. Bar kuwi ngaso. Sesuk kita miwiti malih kanthi langkung becik. Badai kan datang, angin akan buat kau goyah. Maafkan, hidup memang ingin kau lebih kuat. Andaikan saat itu datang, kami tak ada menemani. Aku ingin kau mendengar nyanyianku di sini. Sedikit demi sedikit engkau akan berteman pahit luapkanlah saja bila harus menangis. Anakku, ingatlah semua lelah tak akan tersia. Usah kau takut pada keras dunia. Akhirnya takkan ada akhir. Doaku agar kau selalu arungi hidup berbalut senyuman di hati.
lawang sak pangajap. Amargi kaluwarga duduk namung panggonan bali, nanging panggonan kanggo ngapura lan miwiti maneh. Nyanyian ini bukan sekedar nada. Aku ingin kau mendengarnya dengan hatimu, bukan telinga. Ingatlah ini bukan sekedar kata. Maksudnya kelak akan menjadi mana ungkapan cintaku dari hati. Para sutresna sandiwara basa Jawi. Mekaten pasugatan sandiwara asesirah sak lawang sak pangajap. Saking kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri Setunggal Celuring. Anggotanipun kelompok kalih saking kelas 9A kanthi sutradara Syanazwa Nahari Putri, asisten sutradara Ahmad Dafa Abdul Fatah, musik BCL selalu ada di nadimu. Miwah para paraga, Pak Sutrisno, Twin Raden, Twin Anonim, Twin Guru BK, Twin Tetangga, Twin Pihak Bank dening Ahmad Dafa Abdul Fatah. Bu Endah, Twin Mbak Tin, Twin Pihak Bank dening Syanazwa Nahari Putri. Sekar dening Zahira Anzalia Rahma. Wulan dening Lovita Yusi Nur Hidayah. Dani dening Argya Ardiansyah Putra. Retno dening Friska Resi Senisa Putri. Mbah Twin Miss Eka dening Jenny Evania. Raden dening Astawan Langit Yoga Pangestu. Matur nembah nuwun, awit kawigatosan panjenengan, mugi tansah kersa midhangetaken sandiwara basa Jawi. Mugi kanthi wontenipun sandiwara menika saged murakabi, mupangati lan dados panglipur manahipun para sutresna sandiwara basa Jawi. Wekasanipun atur kanthi asasanti rum kuncaraning bangsa dumunung ing luhurning budaya. Nuwun. Wengi punika boten dadosaken sedaya masalah sirna sekedhap. Nanging wengi punika dados wiwitan kaluwarga punika sinau jujur lan saling nguataken.